ono ya Truk ya iki ora perlu dawa-dawa sing dirembuk iki akeh sindene sing urung nembang iki ana sing ngersake saka grup Mbah Lurah kuwi sambung wanci dalu ayo kaya apa mumpung iki di apa ki berkahi karo Mas Henry sing gendar iki ya gendar ora gendar awet kowe sing ngantuk to kok sirku ya gendar sirku ayo men nembang lah iki gandeng sejatine sing bawa ki asline kakung iki ya to lah sing langgame iki putri ya ngono coba aku tak nyun pambiyantu karo Mas Muhammad Taslim sing panjenengane pancen wis kulino ning nggen campur sari karo nang nggon apa ki jenenge elektron ayo nang nggen dangdutan barang ya hebat ya terus sing putri sapa sing ora nembang kok tak njaluk karo bir ayo bir kita tambah adem bir ya hah ayo ngono to anggur dikon barang kula sampun lho Pak golek sewengi ra dikon nembang tenan nyetatus ngacak ngoyo-ngoyo ora kon nembang ayo yo coba bir men kancane karo Mas Tawas sing padha-padha gedhe dhuwure iki ayo padha lenjang-lenjang ya Mas Taslim mriki Mas ya oh njaluk disupati duduk meneng serasi padha dure lho ngono kuwi. Nggih. Kena angin piye, Bil? Kebelet pipis terus ya, Pak. Hah? Kebelet pipis terus. Aja kuwatir mburi kelir ndoprok ngono dadi kok ya. Kulo nggih pipis, Mas. Kata sukete mosok pipisnya ndoprok. Sik enek sing ngomong. Wis sepeda. Napa? Kulo nggih kebelet pipis. Lajeng pipis sinten? Maksudnya pipis penak. Oh. Sarune. Ya lek pancen kaya ngene kabeh ngrasakne kaya ngono. Ayo. Aku wae iki ngempet iki yo an. Nek gandeng apa kuwi ngrungkepi darmane dalang tak empet sik ra apa-apa. Mboten apa-apa Pak Dalang. Hah? Mboten apa-apa. Apa? Jenengan empet mboten apa-apa. Lek kowe aja lho, lek kowe nguyuh ya nguyuh lho. Mboten apa-apa. Lah aku ora apa-apa. Aku kan duwe ilmu titipan. Titipan apa? Titipan tegese apa mau kudu nguyuh tak titipne penonton sing nguyuh penonton terus iso aku. Ana ilmune ngono kuwi ya diajari karo Pak Mantep. Ayo ngono kuwi. Yo bawane sing aku Mas Taslim. Wah iki jas iki. Yai Guru Swara. Handang gula. Yo. Emanipun Tangane. apa lho Mas? Lho ekspresine. Ayo. Yayi ponakrami Biasane iki apik, gandeng suarane katut angin. Rada rapati yo gandang. Ayo. Turun sun ingkang anggarwa Ubengke bari keplekne bluk ngono lho. Mumet Bapak. Wah kaya India deh. Kaya sarukan. Ayo. Orang gekan gitu kuwi ora. Ora sedek cagak. Bapak tembok.
nekat wong iki ora. Wong ayu rujit wae prandene maksa usaka iki omong apa to iki ayo jebul nimas uga nanggapi Napa? ayo to sambung rasa iki mentale apik lho Mas Tasil pemakune wis keter aku ora iso bangsa ngono kuwi apane dudu bojo walah tenan pancen tetek sampean pengen meneh hah pengen meneh jajal kaya apa ayo to sambung rasa Di bangku terus Pak. aja pangku geblak tenan lek kowe nadyan wanci dalu pas ngungkrum ngono kuwi tanggane teko Mas Taslim lho wedhusmu bayi oh isane ora iso wedhus to lah kucing kirik ketek ulo panah panah nek panah bareng karo ketek untuk bahan ya dhewe ayo tinggal sesuk bengi ayo Nang pundi Pak Jalang? latihan nang omah Oh alah. ya Mas tan ana ingkang rubeta nyuntak tresno nadyan mung srana piranti Alah. kendel iki saiki elok dalange jiri dalange jiri jure aku pancen bangsa ngene ora wani kok ya aku ki ngono ki walah terus ya pamane ya ora pengen Mas Taslim bangsa ngono kuwi wong aku ngerti bedinane bergita kaya apa ya roh kuwi nang kaya apa ya roh ngono terus ya tak anggap anakku ngono dadi ora piye-piye ngono lek sampean mengambil kesempatan itu monggo lek dikabruk bojomu mbok lho kowe bojone gialak ya ayo yo telaske yo ora cetha iki iya hah kirimno ora masalah dikirim nanti nah iya wis esuk kari nekseni story-ne apa yo masuk gambarmu uga ngeklo matur nuwun sendak nuwun marang Mas Muhammad Taslim Sing gedhe
Mendah baya matur nuwun. Nah, yo nanjake Mbak Tatin sik iki. Ya, Wah, mau wis nggen lingguhan wis metu bareng. Penak kae, Tru. Ha iya ya. Saiki gentenan sitok-sitok sik. Ya. Lah Mbak Lisa kan kuwar Mbak Tatin angger ditelepon Bukesi, wah mboten saged sampun isi. Ayo. Mumpung ketemu. Ayo. Nang YouTube iki Mbak Tatin iki viral iki anggere gubuk asmara kae lho. Masa? Mbak. Kowe iso kiyer-kiyer ngerti jogete Mbak Tatin. Ya. Mbak Tatin ayo jumeneng. Sing mau bareng kali Lisa napa mobil dhewe-dhewe? Sendiri-sendiri. Lah ngopo padha kaya jane kok dhewe-dhewe? Lah omahe ado lho, Mas. Lah ya sampe lak sing saya kulon to. Nggih. Ngampiri Mbak Lisa kebablas ngetan lah iso. Jalure beda.
Apa? Niki dadak nandi-nandi sik kok. Oh, lek sampean jalur ndi? Jalur dosa. Jalur aman. Oh, jalur aman. Karo Mas Tulus ki mau ya. Nggih. Ah, syukur. Lah pundi kok ngono dijak ning panggung? Oh, kanten men dong golek-golek ning mriku. Hah? Men golek-golek mriku lho. Golek apa? Golek apa to apa sing mboten enten Jogja. Ngeten lho, lek kula ndalang itu tunggoki bojo lah semangat. Nggih. Bu Kesi pamane nyindeni sinten lek kula nunggoki dhek ya saya semangat. Mbok dicontoh ngono kuwi. Lah nek kula malah padu. Lah ngopo kok padu? Lah mengke nek ora kula pecicilan tak ya. Oh, galak to Mas Tulus. Mboten kula sing galak. Layak bojomu kuru lah. Nika kedien ngenten nika piye to carane ling ben. Kaya jenengan niku kok radi lemo nika napa obate? Apa? Lemo. Aku to. Nggih. Anggere bojomu kok pangane sentrat iku lemu. Masa ya sentrat ya. Ngoten niku pamaan Mbak ra iso. Wong sewu ra iso. Nggih, ketoke nggih. Anakku lho sing garap si gelar mangane iki ora umum, ning ora iso lemu ngono kuwi. Ning sing nomor 2 sing jenenge Brahma kuwi mangane jane ora akeh ning kerep. Lho lemu sandangane rene sedeng saiki ora. Oh, alah kula iki nggih makme ya Siti. Ah. Ning bola-bali. Oh lah itu gale Brahma kuwi sampean. Niki Kaya bukesi barang yang ngono kuwi to. Ketoke anggere dikai sego wah kok banyak sekali ditaruh dadi loro. Srit tik ditinggal to kudune sithik ora dipangan to sing separo. Lah ora, iki sing separo entek nih akhire kono dikatokne rene. Rene. Akhire sepiring entek kabeh. Tapi mboten ana-ana nek Bekasi cocoke nggih sementen iki ampun cilik-cilik. Betul wis tak omong. Aja cilik-cilik, Bu. Nggih. Dadi kira rakopen kok dadi bojone jarang tayok tadi. Iya. Dadi lek omah maneh Sragen cetha. Aku nggumun aku ndingi omahku Mbah Kramat saiki ning Sragen. Ayo. Omah ra tau wajeb. Ayo. Ayo. Aku apa wis sasmita alam apa piye kok gawe omah ning Sragen apa piye? Mbok menawi insyaallah lho diamini mawon. Amin. Wis dadi tanggane epeledut. Apa peledut? Hah, viral kuwi. Rokean Mbak anu sapa jenenge kan? Mbak Rini epeledut. Oh, saya nggak tahu ya, maaf. Yo. Mbak. Oh, alanjir. Ya Mbak dibamane Mbak. Ha yes. Monggo arep pocong kena arep liyane ngono. Lho, bapak-bapak sik ngenteni jenengan lho. Oh, nggih, matur sembah nuwun Bapak Ibu ingkang tasih wungon menika. Asor boten, Pak? Mangga kepaku. Makku sama kepalakmu iso remuk digekep pirang-pirang sampean. Napa bendinten nggih ngene ngeten iki Pak mriki? Wah, luar biasa. Mula ya esis kaya ngene. Ayo, bergas. Ya, Mbak. Ayo. Nggih, biasanipun mawon nggih. Biasane boleh. Nyingkar nyingkur wiwi ane nyingkar nyingkur. Biasane awake dhewe mung nonton ning YouTube ya. Saiki iso apa ngrenggo kaendane panggung Madangkara iki kaya ngimpi. Ayo. Lah jenengan ngomong nggih sempet delok wong ya laris kok. Lho pas pandemi kae. Oh, Pandemi aku delok sampean ngono kuwi. Bukesi nganti wis delok terus. Mbak Tati, Nggih. nyuwun sewu. Kuwi lho seksine takon Bojo Bukesi. kula niku saben bengi ngeloni HP, sing dikeloni gambare jenengan. yalah. Saestu. Kula mawon jane turu bareng sak kasur nggih. Nek sing dikeloni niku jenengan, HP. Andena kok seneng karo Elisa, ora karo aku ya. Aku iki mana ada Pak. Ora kaya seneng karo kabudayane lho, Mbak. Ngono kuwi. Logat cara Yogya kuwi kan kaya ketoprak. Dadi lek omong kaya sampean iki luwes, penak dirungokne ngono kuwi. Nggih. Nyata. Oh, nggih. Napa? Dadi Pak Dalang ki wong putra Kyai Dalang kowe Kang Kaji Supron. Nggih. Aku yo sekaji lah. Nggih, Mbah. Mantep iki aku.
Nggih, Mbak Kaji. Nyuwun berkah nggih. Nggih, Kaji. Siap. Nggih, matur nuwun Eyang Trilusono nggih. Nggih. Sang Betara Guru. Ayo. Matur nuwun nggih Mbak Kong nggih. Nggih. Mugi-mugi panjang yuswa sehat selalu. Nggih. Nggih. Monggo, Pak. Nggih. Ling samyen mutan lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Mbak Tati jenengan pun nekseni lho nggih. Pripun? Kula pun nyaur utang wingi teng Sedayu. Oh, nggih. Kula lega banget luar biasa. Lha ku ngenteni wis 3 tahun para Panjenengan nggih luar biasa, matur sembah nuwun, sanggite alah. Kula pas Gajah Senoy, saya Elisa Ayu semuanya menangis. Lah Pas ngopo? lah nggih. Wong aku yo ngerti nang TikTok iki ana sing apa ki jenenge kamera ki nyuting sampean ngono. Walah berbes milih. Aku ki bingung ngene piyayi mongko ki yo dulurku kuwi yo kancaku swargi kuwi. 1000 lek arepe mayang hura-hura engko yo rapas wong kene wong 1000. Engko lek sedih-sedih wong kudune nek kono menghibur ngono kuwi. Lah ngene Dadi kok. aku bingung lho Mbak arep piye-piye. Ning sing penting wis rampung kewajibanku. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoke wis randhe utang wis semuanya sah. Mugi Pak Seno nggih sampun pikantuk napa niki kasuwargan jati. Amin. Panjenengan nggih mugi tansah sehat. Amin. Berkah kagem panjenengan laris manis seperti Pak Seno. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun Mbak Lisa nggih. Kok Mbak Lisa. Cilambeku kok metu dhewe to. Iki tanpa ada unsur kesengajaan lho. Wono kok muni pedak dina ngeloni tatin gene ya sing muni kok Lisa. Menungso kadunungan luput ina dosa karo lali. Alah nek wis dasare pikirane ya ming Lisa. Oh ya sakmene gedene kok ya mesti muni Lisa lho. Monggo Lisa nang kono, nang kene mbedunduk sakmene kok ora ketok. Masuke litin. Kok litin. Lisa karo Tatin ngono lho. Dadi pamane sampean sok bintang tamu tanggal 6 to. Elok meneh to. Dengan bintang tamu litin. Sampai ini luar biasa loh cah loro. Kudune wayangan nang SMA 1 Ponorogo engko bengi kudune. Neng mergo sampean berdua ra iso Pak Kepala Sekolah niki sinden kali kedah saged mundur semengi Pak Dalang. Kanca-kanca wis tak kabari kabeh, tak jadwalke truk peniti kabeh. Akhire wong 50 iki kalah karo wong loro. Lho. Kaya ngono kuwi lho. Alah nggih. Matur sembah nuwun nggih benjang malih mugi-mugi mboten. Nase tetep panjenengan sing kuwasa. Dadi ra penak dhewe maksude nek manut kula ngoten lho. Mboten niki kula wis diwarai strategi cara Pak Seno niku tanggal 18 Agustus niku lak bintang tamu sak ambrek rek nek sing iso. Akhire kula matur karo Pak Lurah. Pak Lurah, bintang tamune sinden kula mawon, Umi Hafifah. Oh nggih, tambah pinten Pak Dalang? 250. Oh nggih. Masa kurang 250. Lho, sing penting kok dipajang tambah saweran lak dadine akeh deh. Oh nggih, Pak Senarian nggih ngenten iku awal-awale. Ha iya. Ngono kuwi. Monggo dipun aturaken gubuk nggih. Itu apa ya? Saudi Arabia. Waduh. Oh alah, Mbah. Mbah niki dereng, Mbah. Oh, sih. Kok men aku Mbah niki nun sewu niki artane jenengan nggih. Artane wong Arab. Wah, iya.
Wah. Kacampat. Oh, apa? Weh, amin. Mbak. Matur nuwun. Niki dereng. Nggih. Kayak kula Itu mau. nih. Wow, kula niku. Mbah, nggih kula wau ora Arab, Mbah. Mbah. Kula mau ragam niku ono tebel lho, Mbak. Mosok setunggal. Lebih baik order tepikan telepon. Jadi kalau sudah itu jadi seni budaya, mari kita dengan bergurau dengan temannya boleh. Wah, merdeka. Ini kalau tadi direwangi dodok ta mriki niku lho. Kula sing Arab dereng, Mbah, mau Indonesia ya. Jalo. Ayo kita pangrawit kita dongane. Amin. Amin. Apa sih sambil lho? Endi, Mbah? Jadi kalau kita Nggih, matur sembah nuwun, Mbah. Nuwun, Berkah barokah, Mbah. Mbah. Nggih. Nggih, luar biasa Mbak Kakung. Wah, Titip sah, aja dituwa jajan lho. jajane kene apa nek bakul gelem? Lah tak ngijolke. Matur nuwun Mbak Kakung luar Nggih, biasa. matur sembah nuwun, Mbah. Mangga bubuk asmara Mbak Tatin Titop dados. lemu luwes sih lagi iki tenan. Masak ta? Heeh, terus sampean le golan lak sithik-sithik. Nggih. Terus piye lemu lek golane terlalu apa kuwi jenenge keras ini malah ora apik. Sithik-sithik ngene selam malah. Ora selem. Penak nggih Pak nggih. Cocok kok. Lho kaya ngono kuwi. Alon-alon bar kuwi terketuron. Iyalah. Ayo. Dasare ya ora iso joget disane ngenten iki, dadine ya. Niku ciri khasnya jenengan ampun diwahi semono kuwi wae. Anjir ta. Oh, Nggih. terima kasih. Lah jenengan petakilan ngono kuwi malah ora apik. Lah ini mau Elisa meni Mbak kowe genjleng capek ngunengi lagi iki mau. Ah, ta. Iya. Jengleng. Aku ngono jengleng. Jengleng kan? Genjleng. Yo berarti meh padha lah bahasa ngonaku kono. Oh iya. Meh. Cara nggonmu ngono kuwi to ya. Iya. Ha iya. Nah, apa ngono kuwi Mbak dadi diguak sithik-sithik wae. Wong lanang ya nun sewu upama roh foto Yai Amit Sewu nggih. Uda mlejet
wong wedok udah mlejet. Ngene malah sosok waleh ndangan. Oh, renek-renek tantangan. Nek kaya sampeyan joget sithik-sithik bokonge gua ngiwa, nengen, ngiwa, nengen angkat sithik medun bayok. Wes pokoke jogetan pusat iki ngono kuwi. Ayo. Oke, nanti kan ada Mbok Bile ini ya, apa sinden-sinden yang lain juga seperti itu. Hah? Ciri khasnya kan duwe dhewe. Ya, pancen ngono kuwi. Ya Mbak, ayo neh Mbak, ayo. Alon neh Mbak, ayo. Ya aku tergantung kedangnya ya. Oh, Bang, tergantung kendangnya Bang, ora. Alon ae. Aja ding kok ndak aku nek ra iso joget ndak malu. Wis bocah ingusan cah cilik. Ingusan iki cek umbelen. Umbelen nggih. Umbeler. Niku murid Denko niku. Begitu ya. Mas Denko jenenge Indomelek. Nutrilon baby. Niku larang lho niku. Apa nek sing apa jenenge sing kuning apa bukan sih? Royal. Walah. Aku royal terus kok. Ayo. Aku nekokke susu anakku. Oh, tak kira royal. Oh, ayo. Asosiasine ora seneng. Ya Mbak, neh Mbak, ayo Mbak, neh. Sepira ya Mas? Mau kali ya? Alamat. Oh, Mas Hendri bae terpaku bae. Oh, namanya Mas Hendri ta? Hendri. Mau jan tintingane pas, Mas. Jan persis cengkoke tak tirokake. Aduh. Nek sekedar saya kok piye, Mbak? Ya kok sik aku urung memahami. Ayam, itu. Ora sapucet wong, pucet ngono. Jenenge iki mah ngomong wae aku semangat lho. Oh iya. Kes ngono kok malah ngomong. Nah, iya. Diam dulu. Iya, diam. Bae semangat lah. Iya. Ngomong nih. Penak iki apa sih mau? Aku seneng sing ngalem. Oh, terlalu kasar Ini ya. terlalu kasar, terlalu cepat. Pancen sing ngendangi pecicilan lho. Pancene. Nek nang Kuwi lagi jam-jaman akeh ora umum, monggo sing balung tuwek-tuwek ra mesane. iyalah. Tenan Mbak, penak sing alon ya Mbak ya? Iya dong. Padha aku ya penang alon-alon ngono wae. Iya. Sing penting ki alon yang dirasake dari daripada cepat tapi
tapi nggak ada rasa. Lah, odo ya ada serasi bisa ngono Iya. kudu. Kita satu rasa ya. Satu rasa. Iya. Ayo. Tinggal bagaimana kita nanti melakukannya. Hah? Melakukan apa? Joget. Sing joget lah kowe kok iso kita. Lah, jenengan mboten seneng joget ta? Ora Lah niki mau kok seneng sing alon iki maksudnya seneng napa? nonton. Oh. Berarti kowe tak go mulih tak kon joget tak nonton ngono. Ayo. Ayo. Di mana delok HP kan iso langsung ngono. Delok HP tapi joget ki lho maksude. Apik nek saka HP nek langsung ukur kuciwa. Lah, mau to kae? Iya, mbok menawa. Wah, wae kok ngono. Woi dong ngece. Sese ngece. Sing marahe Mas Timbul mesti. Oh, Mas Timbul anteng. Nggih barisan mburi kuwi lho malah. Wis sak dret kuwi lho ora. Ketake diabani karo Mas Timbul. Ayo meni yo, ayo ngono. Ampun Mas, ampun nganten iku Mas, kula asri kali jenengan. Karo sapa? Mas Timbul. Kancane bojomu to? Iya. Ah iya. Lihat lah. Lanjut ya. Alam lo ya. Catatan sajroning ati. Mati kowe. Ya Allah. Datang luntur saya menengo. Lah nek barang anyar aja keminter. Kon meneng pecicilan ora. kok rapas toh? Hah? Jenengan gak rapas. Aku ngono kuwi lha disesekne kok. Aku ora sesekne lho, aja sesek lho. Ya ta, akhirnya ngene kita lah sesek. Ya toh, iya toh. Keton aku ngene iki. Apa sih? Ayo. Mendingan sampun. Neng ampun kudurian lho ya. Oh jis. Entene aja batin, nyanyi radang barbar. Boten santai ya. Kok nek ikut sini tuh santai. Ayo tenan lho Mbak ya. Kok tak anggap Mbak Lisa karo sampean kene wis dadi keluarga. Ngono ya. Nggih. Mulai aku pas liwat nggonmu Kulon Progo kono aku tak mampir. Ayo. Siap ngabari mawon. Ya sugun geblek ya. Geblek sama tempe benguk. Wah, Besengek. Sengak. Ayo. Nadyan wujude ireng ning rasane jos. Apa iya? Iya dong. Delok. Ya sesuk teng meneh kula tak ditulis sak kabeh. Siap wah. Nggih. Malah sak kabeh. Mbak Lisa. Iya, Mbak. Kasihan kuwi ning kono dikruyuk penonton kok mburi. Ayo. Nek tujune wis diamanke karo Ndoren. Aman, sama ada Doren aman lah. Aman ta, Pak? Iya dong, mandali, aman terkendali. Sampean tahu tanggapan sing angine kaya ngene iki? Kan dulu Pak Seno pernah ya di Magetan. Oh. Aku tapi lupa Magetannya mana, kayak gini anginnya. Oh. Jadi ya udah pernah, tapi di sini ya kerasanya padahal gunung tapi berasa di pantai. Oh. Ya anginnya sebesar di pantai gitu. Oh, kalau ngono Mbak Anda ki anu, apa itu berjemur? Enak nih lu. Kan mau kok pengen nar delok. Saya dong. Masak. Maksudnya berjemur gen sehat, sinar matahari itu mempunyai vitamin luar biasa ngono. Nggih ta Pak nggih? Nek niki berjemur panjenengan pengen delok mboten? Wong loro ya Pak ya. Ayo. Berjemur kok malam-malam. Ayo. Pak tadi ada permintaan dari Pak Putra Dikari Gino Bolo Dewo. Wah, iya siap. Niku minta trio Siapa itu? Tatin Diajeng Elisa. Wah. Lagune Mujiwet. Mujiwat. Oke, siap. Nggih. Ya Jeng, mumpung iki ditunggoni karo ingkang raka iki Mas Dalang Wijosena Yuli Nugroho. Ayo. Bebarengan karo Pak Bak. Ayo. Siji dalang sastra, siji dalang gecul. Ayo. Ya apik kabeh kok ayo. Nah.
Nah, ngono sing seragame beda kayak tengah. Iya. Estetikanya. Heeh. Piye nak ngono itu nggone karo ingkang garwa rasane piye? Seneng no, Pak. Seneng ya. Ayo, ini memberi. Ning mesakne, Pak, nganti klesotan tenan no. Apa? Ten lemah ten suketan. Lho kuwi laku ngono kuwi. Ngono kuwi saking cintane ya, Pak. Oh, aku mbiyen bukan si pentas karo Pak Korbo karo Pak Anma aku ngluwosok nang kono wae. Nek jenengan ngono apa? Hah? Nek niki tengen suketan nek jenengan klesot nang ngono apa? Nang warung. Ayo. Gulung ning warung, Pak. Gulung-gulung degel murah. Nggih kalih anu niki wau Pak Tarnatania Jaya ugi ngersakne ngujiwan. Oke, siap diaturake bertiga. Ya. Neno sampun miyos. Ya. Menika gembawa. Hah? Lah piye? Arep langsung? Derek. Langsung mawon nggih? Nggih, langsung mawon. Poh, bareng takon langsung gue bareng deh. Siap. Adem e. Ayo. Saka Mbak Elisa, apa Mbak? Sampeyan Mbak. Ayo. Ayo. Minggu jiwan Mbak Lisa. Matur nuwun Mbak Diajen. Matur nuwun Mbak Diajen. Saking kula wau Pak Sugeng, Pak Lurah Kedung Panji ngersake podang kuning Umi Hafifah. Nggih niki sing ngentosi kathah banget Banyak sekali loh. Nggih. Mbak Umi. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo ngaturaken salam budaya.
Derek Wungon lewat streaming, semoga Pak Cahyo bersemakul Madangkara tetap sehat selalu. Mbak Umi Hafifah dangu mboten nyekar podang kuning. Dalu menika wancinipun nyekar podang kuning saking Pak Lurah Sijo Pupus Ngebel. Lho Mbak Lisa iki piye niku? Ya. Nggih, saking ngebel. Yo Om. Nah, iki sampean iso berjajar-jajar karo para bintang tamu men jenengan ndang iso kedungkrak Om. Kaya Mbak Tatin, Mbak Lisa ngono kuwi ya. Amin, Pak. Iki wis dadi bintang tamu lho, Mbak. Lah iya. Kamu FYI. Apa? For your information. Iya. Ini udah jadi bintang tamu. Bintang tamu harian. Piye ta? Piye Bintang ta? tamu harian Mbak Tati. Ning Madangkara. Oh. Mriki kaca selawe bayaran. Ora iso tanggal 18 bintang tamune awakmu. 18. Heeh, tenan kuwi. Oh nggih. Ten pundi to? Teng Ponorogo disane lali Mbak. Pokoke sok dalange putune cilik ngono sing gedhe Umi. Ayo. Kang onoke. Ayo. Nggih. Sinden pusat tok. Ah iya. Pusat masalah. Boten. Jenenge pun nonton niku. Heeh. Ya lagi sak bawane komplite iki. Nggih. Ya Umi sik. Yo. Natian wujud temong peksi agaweta lineng berantak halus manis nangsa make wasuwenggan kongla lana golek isi podang jenar iba bunga engah tiku nyanding bisa dadi Buka celuke wae Om, ben ditampani karo kendang. Yo, sampean sik. Yo, cidok lu. esuk awan ning ombak desa
Ketake wis hormat kene sebelahne urung. Iki anyar kok sih antarane. Mulane iki sing penting Iya. Oh, anyar kabeh ta iki. Oh iya no. Harus kreatif ya. Hah? Harus kreatif. Iya. Kreatif kok kreatif. Kreatif. Maksudnya ngono. Iki enek tembange Pak Mantos sing ra kleru. Mung sak layang dereng enten sing kula pinangkani. Tak jukuwe salah sijine rada lawas. Aja digondeli. Oh iya. Nah. Ojo digondali sama Mbak Tuti. Mbak. Ya, Mbak Tuti, ayo, Mbak. Ayo. Iki duet iki. Ayo. Bapak enten. Bapak nyuntun Pak Bak jenengan sing kulino mbiyen melu sapa nyono. Aku ingin tamasya. Apa kene ngene bantu Pak Bak, Bapak. Iki. Iwak cucut ya, iwak cucut. Oh, iwak cucut kae lho. Iwak cucut malaikat. Ayo, Pak Bak kuwi kene. Alhamdulillah, adu-adu terus nyusul kok kene lho. Nggih, nggih. Pun kenal ta Mbak Tatin kalih Pak Bak? Nggih, dereng. Hah? Wambian kulino nusul almarhum lho, menjaminan ra gatekke. Paling nggih. Iki biasa. Kabeh disalami ta. Walah. Iya. Jawane bakdan iki. Sugeng dalu, sugeng enjing Mas ya. Sugeng enjing, sugeng. Nggih. Dawuh napa niku? Apa bedane? Apa bedane? Hebat niku pun. Aja digondeli ta? Nggih. Sip. Jenengan riyen steril zaman Bujo Laras riyen. Oh nggih. Nggih. Diaturi. Nggih. Jenengan sing nembang ya jenengan, engko sing bedhuk jenengan menyuruh sing ngendang nggih jenengan bar kuwi masuk angin. Nek saiki sehat terus wae untuk Bapak ya. Alhamdulillah. Ya anggere manuke do sehat ya dek melu sehat. Niki sowanten Mbak Putih niki. Lembean wetan disembadani tenan disewakne kipas angin sing hebat. Iki to. Kipas angin hebat. Iki angin alami kok. Gak nyewa iki. Gak nyewa. Alhamdulillah. Ayo aja masuk angin lho ya. Mesane kancane sing ngeroke ning bludhu ya. Monggo aja digondeli. Ayo coba. Nilo nano kae to. Nggih. Oh iya. Nah, coba. Jah. Buka apa Pak Bak iki? Biyen biasane keyboard ki apa? Nggih kan gender saged, rebab saged. Ora rebab. Sing ngrebab niku benten-benten pengen ngrebabi bukone nek sing nyanyi Tuti. Oh. Pun enten 7 sasi setengah niki. Ayo. Niku adi lanang, adikku lanang. Nggih. Adikku lanang iki. Oh niku. Heeh. Dek. Dek. Di dawi anu. Mbak Yu. Kang garwa. Ora, aku kok dipancal Dek Wiwi. Oh. Lakone malah Bagong kembar iki. Aku munggah seno terus kita lungguh. Hah? Aku munggah seno terus lungguh kono. Joko gawang dheweke. Lah iya. Ciro. Ya malu. Coba kaya apa? Jadi ya, ayo coba kaya apa biaya apa-apa iso. Ya. Kali benar ya. Monggo pasti gue.
pancen dadi nasib ndak suwun marang sliramu aja dadi runtuhe hatiku awas ape tujune sik kemutan Mas. Napa? Tujune sik kelingan kula. Lah nuwun jenengan niku mbiyen kulino kuwi kok mesti kelingan. Nggih. Ngoten nek gamelan muni piyai cerdas langsung koyo didol. Cek cek der. Nggih. Ampun. Paten nuwun Bapak nggih. Nggih. Lepatipun nyuwun pangapunten. Mboten enten sing lepat. Kula sing lepat. Mau sing bagianku malah. Lah kene nggih kula ya, Mbak. Nggih, dadi mboten ana apa nggih nek Mboten kualik. ana-ana. Kuwi kualik-kualik niki tetep padha wae nggih. Pokoke jenengan pun mboten apa. Tetep penak ta. Nggih. Awake lemu. Sami kalian jenengan. Lah nggih. Padha lemune. Niki ayu kula seneng. Enggak boleh. Cemburu dia. Matur nuwun nggih Mbak Tatin, kali Mbak Lisa. Ngapunten niki kliwat rodoan nggih. Boleh napa-napa santai mawon. Nggih. Monggo mengucapkan doa terbaik untuk warga masyarakat di Lembean Wetan. Nggih kula ndongakaken ingkang tasih nuwun mugi-mugi panjenengan diparingi panjang yuswa, kathah berkah, sehat sedaya saged pinanggih malih sanes wekdal. Amin. Ya pokoknya selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap. Makanya pinjang saged pinanggih malih insyaallah. Oke, selamat sing nonton tanggapan. Oke, siap. Matur nuwun, rahayu ing sami pinanggih. Thank you.